Yo, siap yo. Semifinal. Pas ya. Ini berijen ya. Ijen, nisor. Bisa, sito e mutar, sito e. Sito e mutar. Goblok gue ya, cok. Hei, Amar gowi Amar. Lepas ya. Singetan ya, yo singetan. Harap. Cok daro nek ngarep sing jebleh yo kumpen cok. Duker tim. Duker tim. Ayo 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 ayo. Bayangan pedot. Hehehe